Sebulan tenan ya mbok ya. Iya Le, semoga mbok nek salah ya di sepuro. Iya mbok. Ya wis mbok ya aku tak wajar ya mbok. Ya wis sing hati-hati, aja lali golek sangu sing akeh. Iya mbok. Ya. Agak sangu. Lah iki napa ndut nangis sih? Wis owek kok tangis-tangisan barang lho. Sopo bisa nangis motoku kelipen ki lho. Duit apa ki? Duit celana ndek ingi lho di tak tambahi. Pinangka bunga ati. Bayah. Lah sepatu barang wis sinkron karo katoke, pinter wae milih. Ngawur e. Iki sepatu turun temurun di. Mbok sawang ketok serasi karo celanane. Ketok mangkli ndut wae. Jos. Guysnya. Masalah. Kaosmu ndut. Wes rasa mbok lem nah aku serang duit. Oh. Ayo mbak rencana. Set to. Mbokmu nang omah to? Nang omah. Wis tak sungkem dhisik aku ya. Yo, anteni kene ya. Mbokku mang gak wedi di ndelok kacamu kaya ngono. Gak wedi piye? Aku arep dibujuk kopi. Riyo-riyo macakmu kaya ngono. Berpenampilan itu bebas, Bos. Sing penting tujuannya ndelok ngapura. Ya saya. Bakal tebut masak meniki. Dut di. Piye nyok ana apa? Enak apa piye to? Gak genah to nek kiri yo. Oh, iki cak wawo, ya wis ora apa-apa. Minal aidin wal faizin ya nyok. Minal aidin wal faizin nyok. Iya padha-padha. Suwe-suwe ketok rambute, sing tuwek akeh lupute. Ya tadi, Dut. Dut, lawang. Heh. Heh, lah aku piye iki? Piye apane lah grupmu ndi? Lah aku saiki sebatang karen, Dut. Grupku wis buyar rek. Kowe pengen melok grupku saiki? Ya Dut menawa oleh-oleh. Ya ora apa-apa. Nyok, kowe gak pengen riayang karo mbokku sik ta? Lah iya to terus kowe lo maca apa to ndut iso kaya wak cetul. Pantes to, Pak. Lah terus iki kowe guyu lho kowe dhewe lo maca kaya Dracula ben nyapa. Masalah. Lah iki nyapa sak jam sen tekan kene iki. Anu Pak Nur, kira mriko yoyone ditunda, makane kula mriki. Lah sing ngempol belas. Kowe dadi sambi kono apa sing mbok senengi milih tak gelemu.